Pramara mangsa hanung ngandheng kawan kula Gus dawuh den kula ndara wis padha mati para Benawa inggih sampun sira marga layu den pun pecah para yaksa Gus mawa garing aja katalumpen lopak-lopak digawa gendhewaku dicangking pitur monggo wedhaken Gus menapa ta mirah ingsun
Kentonging Paluwapindo Wang siting kakung karagan Hanjrah sabdaning saka kakuruk asahuran samono paneh rapinmo meko pangkaton sumirat candhaking lampah ananging gumlaring negari Ngamarta ya Praja Indra Prasta inggih negari mboten karasa negara Cintaka-pura wis kalau negara kang gedhe boleh padhang jagate dhuwur kuku sadah marang kuncarane ing madhepapi wonten jeneng Pranyada Lanang Dene wonten jaring sanut Prabu Puntadewi kang keparang pintara ing singang sono. Sinebh sang hyang para edang nggih ketingal. Jebling angregemeng nggih Raden Werkudara. Teka mangkono wijine sapesan Prabu Puntadewa.
manguning driyong minanguning Jahniah ning palogo kadi langit mambang tangkas lan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap wekang sekarang kadi jalado mengkotowan Dimas Werkudara Yai Harjuna padine sira Yai kembar kemanikan ana dawuh ngopo ndat kagem Jemarang Kadang Waku Baratasena wonten timbalan Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu marmane para kadang padha ndak timbali tan ana ingkang ndak penggalih amung panjenenganing Kakang Prabu Kresna padene Kakang Semar Badranaya para kadang aja padha lali menawa Kakang Prabu Kresna lawan Kakang Semar iku sayekti dadi pamong lan pujanganing para Pandhawa Yai. Iya kapara nyaka apa kang dadi pentinganing Darmawaji kakangku ning ya kene Kresna kakang lawan Kakang Semar Usawatara ora katon rawuh ana ing Pandhapa Ngamarta kene apa ana perkara kang jalari gelaning Kresna kakangku apa dene Kakang Semar marep kakangku Dimas Werkudara ndak eling-eling pun kakang ora kurang pengati-ati tumrap marang sapa wae kok Yai hananging ora ana walane menawa pun kakang lan para kadang padha tansah mawas diri Yai lamun urip iku dikedhaki reh ing tata krama tetela bakal sumingkir saka pangendhu Bratasena ngarep kakangku hiyo muringih kaluhuran Dawa Paduka Koko Prabu Kang Rai Harjuna namung tansah nganggep keluarga dhumateng Kakang Semar ing pangajap sampun ngantos damel kuciwa dhumateng Kakang Semar sak pranakanipun ingkang sampun ngomong dhumateng Prawita Radya Koko Prabu syukur bagi sewu dene siadi mung tansah nengenake marang pengati-ati marep kakangku kepriye Dimas Bratasena yen nganti kalenggan iki Kresna kakang lawan Kakang Semar ora praptoning Pandhapa aku bakal suwan marang Ndhurawati apa dene kare kedempel ingkang wigati pitakon apa sebab dene swara rawuh marang Praja Ngamarta marep kakangku iya ya Dimas mengkono prayoga Yai kepara mengko barengan kabeh para kadang padha sowan Dimas Bratasena mongko
mangkining tumuwuh salamipun awas eling eling lukitan ning alam sadya yen dumadi sepadin ring sang saya prataning sang Begawan Gunamurti kanduhan rimeng oreno tanpa kanin yen pantuso mengko sang dyah utama manggeta kisanak sesampunipun kuwatur pambagya rawuh handika sangatipun mban keparenga kula nyuwun menika maduka menika pandhita saking pundi sinten pareng sangatipun mban kula nyuwun inggih sinuwun mugi katepangaken dhumateng kula menika dutanipun Sunan Prabu Duryudana ingkang sedya mastani nami kula Begawan Gunamurti sinuwun peparep sang Begawan Gunamurti meninggih penemban sesampunipun lenggah kanthi satata wonten wigatos ingkang pundi dene jingandika rawuh ing pandhaping watu menika sang penemban meninggih sinuwun sowan kula dipun utus Sinuhun Prabu Duryudana nyuwun kanthi sanget sinuwun sakadang rasa kula boyong rawuh ing negari Ngastina dene wigatosipun sesarengan dipun dherekaken gayuh wahyu manunggal taune ngrasa ingkang badhe tumedhak ing negari Ngastina sinuwun kagiat dari saing kapirang serinangku kinempit kempit Begawan Gunamurti iki sapa aku Sedewa Pandhawa ora gampang diapusi meneh marambah makaten Negara Ngastina Pandhita ujupe arep gawe becik Pendawalan Kurawa ning tundhane yen mung bakal merjaya marang para Pandhawa Gunamurti kowe lakon mbawa para Pandhawa kowe kuat emang apik-apik ya Gunamurti Tumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon liriking sanging sang maweh gandrung mbarep kakangku kepriye Werkudara aku ora nikahake marang Sedewa njaluk pamit bakal sabiyan marang Sedewa arep kakangku kula ki mboten kantun karo Prabu iya Dimas mangsa dodo nurung semangat bacane praja Ngamarta Yai
dalah dalah perkara sedewa iki parek ya. Ayo petak larayang iki tadan ae. Liya tangga saking Sudha Sakura kula yang utusa Sang Sri Amuk Suramata Jayamrata iki sapa Arjuna Gunamurti alat apa bela kadang oh lakon pecah dadamu oh wah ya wah ya bablas kowe jan apa Amuk Suramata ayo maju kowe wah Argosara ngamuk pungu kaya mala kewan. Ayo maju. Aku durung kalah. Petak walayang tadaneh Argosara. Bablas wae.
kadangmu padha waranteng becik besok hamendemo baris Ranteng Pati Sengguni wonten dawuh penemban boten sepintena Werkudara janet tumandangipun Raden kelampang kula dawuhi aji petak warayan sami kendang saking pabaratan inggih penemban kula ngakilaker jengandika pendhita ingkang sepi mondur guna saestu penemban kados pundi menika kebaton ngamarta isinipun namung kantun Puntadewa tuwin kula namung kantun kalih mumpung kantun kalih menapa mboten langkung prayogi menawi dipun pejahi kemawon sang penemban menawi Pandhawa kelampang dipun pejahi sakmenika tegesipun anak Prabu Driwidana kelampang mukti iba ngantos turun tumurun garing Astina penemban Tumikun jangkang sing langit kelap-kelap katon Wirkin sanging sang maweh gandrung Welah telah inggih leres Raden Patih ini ngomong ngomong peketaton monggo mejahi pun tunai kula Raden pinanggih suwung Raden Patih ladalah waduh nyolong laku punta lawan kula wangun ngerti kabehane padha kasoran kados pundi beneran dipun padosi monggo pun padosi beneran Kumiling wancing sir kulon hanya nari perawi kenyari narawungi mapan ing madyaning pratapan kendali sada inggih kepal sadaya ing Kundalini katingat kinantaka ingkang pinarak anggana laras ingkang pinenggasamu kejawi nggih nyundut batengan menika dari wangsul netinggalih sang Nayataka arsa nyabdakaken dhateng negraning Gusti Samuntirampi dereng Bantara Dayu keting madhawing sang Anoman tetuko sang Setyaki kagiatri sangka pirangmu renang kula kinempet kelempet iki ana menawan para bendaraku padha tumibeng pengarepanku ndak sawang kok kaya kelangan kekuatan iki inggih Pukulun labet kula dalah para yoga kula ketaman aji petak warang saking Galang Gunamurti
nika Yono Sabda Pukulun. Yono Sabda Pukulun. Yono Sabda Pukulun. Iya. Anoman gandeng sira nampa lakon kaya mengkono kuwi sabab saka nglabuhi marang aku. Aku sing tanggung jawab ning kekuatanmu kabeh. Tak kirim bayu sing ana lan kakeh putraku. Senggono wonten timbalan sawise saras lara gage matur Anoman kepriye lara-larae kok nganti padha kelange kekuatan ki mau ih Parmonjo atur Pukulun kula sampun sowan Sinuwun Prabu Kresna ugi sampun ngaturaken wasing gati namung Sinuwun Dwarawati boten kersa kadung dhumateng petap Dali Sabda kepara duka dhumateng paduka awit paduka kadakwa ngremehake dhumateng Sinuwun Dwarawati selajengipun kula dipun larak medal kaliyan Pandhita Peparbegawan Guna Murupi ingkang sampun dangu lenggah wonten pendhapi Ndwaraka temah dados Pancakara kula dalah yoga mringgonipun Pamudinraden Setyaki mengsah Begawan Guna Murupi inggih dipun biyantu para Kurawa kula kedawan aji petak warayan temah kontal tanpa daya menika Pukulun nanging dalem menika sampun mundi senjata cakra Pukulun menika janggang langit polap-polap katon lerikin canging sang maweh gandrung prapaning Sang Prabu Kresna Kakang Semar Anoman Petuka padha ing laladan Gunung Dali Sabda. Iya Kresna pancen aku eneng kene. Aja dadi atimu aku ora basa karo kowe ya. Wis ben babar pisan oleh ngarani aku yen aku iki ora ngejeni marang kowe. Semar ora kuwalat ora basa karo Kresna sabab ya mung sak uyuhku kae Kresna. Ing atase kowe kuwi dites Wisnu nanging gene kok ora landhep kalastitangmu kuwi mertelakake yen to Kresna durung bisa ngendhaleni marang rasa akumu monggo rasa aku kuwi mujudake pepalang tumrap wong sing kepengin cedhak marang sapa wae Kresna apa dumeh kowe ratu sing wis nyeka panguwasa njur cak-cakanmu terus kumingsun kaya ngono kuwi iya kowe ora eling yen tanpa ana para kawula sapa sing arep nyebut ratu marang kowe ngerti ya Kresna kowe kuwi nyekel panguwasa rak mung ning alam donya kuwi wae mung sak negara kowe ora kelingan yen donya iki ana rajaning para ratu sing nguwasani jagat sak isine iki lagi dadi ratu ning donya wae kowe wis ngina karo wong cilik sing wujude Semar iki yen umukan bapang wasa cekake Semar ora kalah karo sing jenenge Kresna muka yen kowe pangling aku iki sapa Semar kuwi upama edan panguwasa Bathara Guru wis gak duwe wewenang ning kayangan kono
Aja kaya ngono to Kresna, aja kaya ngono. Dumeh dadi payung kok terus kumawasa. Sing jeneng payung kuwi yang tanpa disangga ruji lan garan sing cilik-cilik kae. Tange bisa megar, tange bisa mayungi, Gus. Tresna. Yen ora ilang marang watak sombongmu kelawan wong cilik, kowe ora bakal langgeng oleh dadi ratune Praja Ndhuwurwati. Tresna. Sebab mburiku iki mujudake kekuatan kang ampuh kabeh. Kekuatan sing sekti kabeh. Nek wis gelem tumandang, cekake kabeh ora bakal bisa nduwuh. Ning yen kowe gelem eling lan ngrumangsani leputmu, wis gede pangapuraku ya Tresna. Aduh buku. Duh Pukulun Nismaya, kula ngrumaosi kepatan kula Pukulun. Inggih persajan kemawon. Rikala semanten ucap kula kaliyan Anoman, wonten sabeting pikiran kang kuwul Pukulun. Ya sepisan malih kula nyuwun pangapunten saha mboten badhe kula wangsuli malih Pukulun. Iya, Prabu Kresna. Kowe isih dimesake karo sing gawe jagat, ketitik wis eling Purwadasina. Sekabeh ngluputanmu marang aku paring pangapura. Anoman wonten dawuh cakra dibalekke mriki. Lang indriya mangu mangun gun kangguhan rimang iki para bendaraku padha tiba ning ngarepku kanthi tanpa duwe daya. Wangune larane kok padha karo sing ngarep mau iki mau. Werkudara Janaka lan Sedewa tak kirim bayu enggak padha pulih kekuatanmu Kaki Ismaya banget ing panarimaku dene Pukulun Ismaya wis mulih kinareng kekuwatanku. Kowe inggih ngataken nuwun Pukulun. Kowe sembah nuwun Pukulun. Iya. Padha-padha Gus. Dawane Werkudara Janaka lan Sedewa wis padha sinung kaweningan. Ora mokal yen mung sak panduran wis ngerti marang sejatine aku iki sapa. Iya. Wah, Kresna kakang Usama kene. Iya, Dimas. Pengandaran Pukulun Ismaya, Yai. Iya. Gatot Usama kene. Inggih Rama Kyai kula sampun wonten mriki. Aku ya ana kene, Yai. Ora ketok. Iya, marga aku manggon tengah tur ndelik. Iya. Pukulun Ismaya. Kepriye, Raden Werkudara? Aku mentas perang tanding kelawan Begawan Gunamurti.
sing jaris diwa bakal gawe cintrakaning Pandhawa ning aku sakadang ketiban aji petak wae nganti kontatan padaya lakar sekti saiki pendidikanipun buku ngantos kula kasoran kula ingin mekaten iya wis padha leren sawetara sajar kula tamu maneh iki Winanging hening manungsa mila musutke sing pamiyat parengganing Purataya Sri sinawis setya manik sumawur sorot sumirat sirate manggil katik yayah paranggana sumawur iki Prabu Puntadewa ingkang didherekke radyanak kula inggih Pukulun kula tuwin Dimas anak kula kabujung mengsah Begawan Gunamurti badhe dipun perjaya mila kula ngantos lumajar sapuruk-puruk sampun ngantos kecepeng dhateng Begawan Gunamurti Pukulun kapara dawah keleresan lampah kula kados wonten ingkang nuntun katitik saged mugi waladang kendali soto pinanggih kalian Padul Pukulun saha para kadang iya Prabu Puntadewa aku pancen ngakoni marang luhuri bebudenmu lan meneping rasa kesabaranmu Sang Prabu wis jumbuh karo asmamu Jatasatru kang werdine wong kang emoh barepe mungsuh kami wis padha manunggal para Pandhawa lan para pamong apa dene para kawula kang mengkono wis titiwancine aku tumuli medharake wahyu manunggal talining rasa marang kabeh kang padha kumpulan kene iki kula minggi kang mengkono ayo mara padha weningna pikiranmu menepna pancandriyamu hawit asmaning Gusti Kang Hanyipta jagat aku tumuli mbabarake marang wahyu manunggal talining rasa kang mengkon padha eling-elingine dawuh iki Puntadewa sakadang mengkoto kabeh wae anak putuku kang padha tak elingake sumurupa urip ning alam donya iki kabeh wae ora bakal bisa mentas lan tumindak ijen
sapa wae mbutuhake marang pitulunganing liyan kayata sing ratu mbutuhake pambayantuning para kawula uga mbutuhake pernatan lan pangayomaning Ngalindra sabab yen ratu ora disengkuyung dening para kawula banjur bisa tumandang apa sang nata mau mula wis wajibe yen Nalendra kudu ngayomi marang para kawulane siunging panguwasa mau gunakna ing kalane sang nata wis kepojoke lelakon ngono wae ya kudu isih gunakake ngreh kawicaksanan aja nganti oleh nggunakake panguwasa mau sinartan tambegan sapa sira sapa ingsun kanthi mengkono mesti ora bakal kliru oleh ngetrapake marang panguwasa lan maneh oleh nibake panguwasa mau ya kudu tetep mbela marang para kawula semoga para kawula wis duwe wewenang nanging ya kudu manut marang pernatan kang wis padha disarujuki aja domeh kancamu akeh banjur arep tumindak sakrape dhewe iki ora kena padha helinga menawa sira iku urip ning jroning negara mongko negara iku darbe pernatan kabeh kuwi kudu ditata dening raja dene oleh Mernata ya nganggo paugeran pernatan kang wis padha disarujuki dening para kawula lumantar para wakil-wakile para anak putuku kabeh lamun sira wis padha bisa ngenggoni marang kang tak bawake mau ngarep mesti ora bakal ning kerusuhan mesti ora bakal ana wong kang demen ngumbar marang kekarepan sebab apa awet wis padha manggon nggone dhewe-dhewe wis ngerti kewajibane dhewe-dhewe ora golek menangi dhewe-dhewe sebab kabeh wis lumaku kanthi padha-padha sing pimpinan ora rumangsa dhuwur dhewe sing kawula ya ora rumangsa dindekake bebasan dhuwur datan hangungkuli sing cendhek ya ora rumangsa kungkulan ya ing kono wis mujudake dumadining karukunan lengkap manunggalan kang langgeng awak wis padha ngencengi marang manunggal talining rasa pukulun kula minangka wakiling para pangarsa ngaturaken genging panuwun hawit kanugrahan arupi pitutur luhur saking Paduka Pukulun ingkang sampun rumentah dhumateng kula sakadang inggih semanten ugi kula Pukulun kula minangka wakiling para kawula alit saged ngaturaken genging panuwun dene Paduka Pukulun ismaya sampun kepareng-paring kanugrahan sabda dhumateng para kawula alit iya Puntadewa apa ditut tibas padha-padha aku mung sak drema numantarake dawuh kang amurdeng kawasa lan padha ngertenana apa to sababe wedharing wahyu manunggal paling ngrasa mapaning Kendali Sada iku mengko karep kabeh wae padha bisa hal ngendhaleni marang napsune kudu jejeg oleh manembah ing sane Gusti kang nyipta jagat kaya dene jejeging si Sada hawe titah ora bakal bisa tumindak apa-apa yang tanpa ana keparing Gusti kang nyipta jagat Puntadewa geger jawi lang-lang beliau mangun kong sangguhan rimang Setyaki kok melayu-layu apa? Untuk menika Pukulun menika geger ing Jawi Kendali Sada geger ana apa?
Begawan Gunung Murti dhateng kali sapa? Panditane urip ana kene. Lho iki wis aja do melu-melu. Tak pedhokne dhewe panditane iki. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon Werkin sangin sang maweh gandrung Iki penditane kepara nyata. Kowe sapa? Begawan Gunung Murti sira sapa? Aku Semar. Mrene ana apa? Aku bakal ngupaya para Pandhawa dadi tanggung jawab para Pandhawa. Tak jaluk kena ning mangkana bangki kok lakon lebur kuwandhamu kowe Semar ae. Nyabongku Betara guru iki. Iya ya Kakang Ismaya aja kurang pangapura. Aku yang mimba Gunung Murti mau kok Kakang. Wong wis penak-penak guru kok maksa mendita ki jane iki apa kurang kur apa piye? Purwanana Kakang. Mulane aku mimba pendhita mau. Jalaran aku barepi pamrih. Para Pandhawa apa dene Kresna padha tumuli manunggal ana kene. Sabab aku nyumurupi yen to Kakang Ismaya bakal hamabar sabda tama ingkang piguna tumraping wong bebrayan. Ngono. Iya Kakang. Iya Manikmaya iya. Yen mengkono kang dadi niatmu aku nedha nrimo marang pambiyantume Bathara Guru. Kakang Ismaya iya. Wis tak wedharake apa sing dadi unek-uneke ngatiku marang para bendaraku, para momong kabeh para kawula. Aku mung pamrih manunggal kabeh isining praja iki. Aja nganti padha daredah. Iya ya Kakang, aku uga ngaturi panuwun dene Kakang wis ngasembadan manunggal marang para kadang kang ana praja Ngamarta iki. Iya. Dene wis kasembadan kang dadi niatku. Kemarang aku nyuwun pamit dari marang kayuwangan meneh Kakang Ismaya. Oh. Ya Manikmaya. Ora liwat ngene Raharja donga denunga ya Manikmaya. Ngopo kesusu selak bacut pamer areng ngopo aku njaluk wahyu manunggal dari ning rasa tak jaluk
ora goto iki mung piwulang. Aku mulangen. Lagi nesuk diulang apa mlebu. Aku iso mbedakake di antara Dolometan tak jaluk Nyotadana. Wah! Oh! Oh! Ah! Wah! Wah! Aduh! Wela salah. Miak langening kalang nyuwang gelar pangkan muncar. Sinmol kekoneng surm soroti tan padang. Wela salah. Dudu karepe dhewe anak Prabu Sida kasen mungsuh rek Udara. Iki kabeh para anak Kurawa. Wadhe dejan mulai gayeng ya warek kok ngelane. Watone nyekel gawe mlayu ngeroyok Udara para Kurawa. Ayo. Langening kalang nyuwang lar pandang muncar sinonter kekoneng surm soroti tan padang sasalan pacaring purnaming kekono inhayu jenanca labrak Werkudara. Woi alkoyem ya ayo papat maju bareng Langing driya mangu manguntung kangguhan rimang Ndara Bratasena Bagan Semaropo sak samunipun sekawan-sekawan Ndara Bima sampun ngantos suwur dhateng Bandayuda nggih Gus. Sabab niki sampun paripurna anggen kula nglumantar dawuh luhur dhumateng para momongan kula sedaya. Iya. Awit saking luhuring sabda Tama mila derajatipun tan berbeda kaliyan Wahyu. So sabda Tama kala wau mboten namung sae kangge tata kaprajan. Nanging ugi sae kangge tumraping tiyang bebrayan, tiyang jejodhoan. Kedah manunggal ing antawisipun kakung lan putrinipun. Iya. Ratu menika lambanging temanten kakung dene Ratu mekaten dados kepala keluarga. Temanten putri minangka wrangkaning ratu. Iki hari jadi ora digawe mantu. Lho, kula ngupamake kok niki. Niki mung ngupamake sami kok Gus. Iya. Iki menika Gus. Monggo kula dherekaken nunjukaken sungsang Gusti kang nyipta jagat dene sampun paring pinten-pinten kanikmatan bareng kita sedaya. Iya.
So katur dumateng Bapak Haji Sunarno sakula wangsa sumrambah para stafipun ing Kadipaten Klaten mriki. Kula sak kanca ingkang kewajiban ngrumaosi mesti kathah kekirangsa klepatan kula sakadang ingkang menika kula sak kukuban nyuwun gumi samudra pangaksami dumateng Bapak Haji Sunarno Semarang Bawaraga Agung ing Klaten mriki. Sabibaring ngringgitan Bapak Haji Sunarno sakula wangsa sumrambah para jajaranipun dening Gusti Yang Nyipta Jagat tansah pinaringan karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kadonyan, tuwin kabahagiaan kanugrahan Gusti Ing Nyipta Jagat tumunduk dhateng Marga Agung Klaten mriki. Iya. Pungkasane ngatur monggo Gus. Samya sesanti sepisan mardika tetep mardika salaminya. Ugi kula suwun mugi Bapak Narno lestariya dados songsong agung ing Klaten ngantos dumugi rambah kaping kalih. Insyaallah aku nekseni inggih kula inggih nderek mangayi bagya. Sakbareng ngritan tasah mangki hayu-hayu rahayu niskala nggih Den. Iya. Minangka tutupe ngatur kula akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.